Tati ke suanto yai majur nyaket pun kakang diajeng teruk teruk teruk. Apa? Aku maju dhisik dhewe. Heeh, terus. Disepoti ngene iki. Lah piye ta? Lah nyemoni aku, Mas. Nyemoni piye? Kentongane kuwi. Piye unine? Kotot-kotot ngono ki, Mas. Lah kok ya patrapmu modele kaya ngono, dadi ya pas ae ta. Iki awake dhewe ya melu seneng iki awake dhewe iso sowan rene. Iya, Mas. Wis disembadani anggenipun Bapak Widodo sekeluarga ngentas 17 putrinipun calon mempelai ya. Ijabe tasih benjang. Lah iki. Ngaten. Iki biasanya wis tip-tipan yo niki. Biasanya wis tip-tipan. Ah kae krungu kok kene no yo. Ora. Aku mau. Mereka Bu. Ola. Aku mau kleru rono tak omongi. Kleru rono. Aku wah tekodok langsung nak pondokan aku ya lungguh demes sudut ta. Wah langsung tak aku disuguh. Heeh. Dikai rokok, pangan yo. Ya tak pangan to jenenge wis disuguh kok ya. Lah terus kok ngertimu nek kleru piye? Lah terus anu jaluk uleme Mas tanggo siaranku aku lak ngono. Wah dikai jawab baik. Lah kok udungane Pak Dodo aku ngono ta. Kok kene ngunduh aku lah ya kaget aku mesti ini. Rokok bacok tak kantongi, aku sedane mblirit tungguri aku. Ya blas rene aku. Oh lah. Ini nguntunge wae iki ya wis entuk rokok kok dadi rokok loro iki. Wah, iki rumah. Merokok iki lah. Iki ana tulisane merokok membunuhmu. Oh. Jadi perokok jangan takut mati. Lho lha piye to Mas? Sing penting sangurek. Lah iya. Sebenarnya sangure anggere mati sumat ngono lak beres to. Oke, oke ora apa jenenge ora melu. Piye? Ora melu iklan rokok iku lho Mas. Oh iya ya. Aku sing tak kangeni karo Jati Oso darah petungi teh. Teh. Mantep dinas to. Teh Pak Pai. Mulih mulih nggawa sak tremos ya gelem aku. Nek lor gak enek ngene iki ya. Iki suka pari suka sawetawis menika mbok pilih menika kadang besan Sutresno sami rawuh. Nggih. Ini kok bisa lawas atau bisa ninggal ini? Lawas. Oh, lawas biasanya nek ini kan ngono. Oh lah iya. Ya ini ngedar ya Mas. Ya ayo tak, ini kini yadem kok. Buntutmu tinggalan. Udah lah. Iya. Lo nuwun Pak. Mangga. Cik. Menikah saking pundi menikah Pak. Saking wingking. Oh saking petong. Cik. Ngaturaken wilujeng rawuh dumateng kadang besan sih Mas Ito sugeng lelenggahan sinambing rahapi pasugatan nggih jan wis diaturke langgam-langgam nah, iya, no, alus-alusan ya Mas pelok barang ya kok pengen nyanyi lintang rembulan wah cocok wis seneng aku ya besan oh iya wah jan kok besan ya nek gabung meneh mas. Mau putri Mbak Cindy kok sing kakung Mas Gento ya aduh Mas Gento ki swarane jos Medeni ora ki engko? Ya ora. Gento lho. Lho Gento ki tegese kowe nek gur jeneng ya aja mbok patrak kowe karo prilakune. Ketok Gento ning atine piayi. Gento ki lak sing dikepeli digoreng enek kanune kacange kan. Lento. Oh, kleru ta. Wis diganti. Gegarane wong akrami. Tutup pandatu. Cengkok Jati Oso petung. Ora Jawa Barat. Darane kan enggak menggo oh, dadi. No, dicocok nih ya. Iya. Mbah Kakung wis ngelem lho. Ya je ta mesti ngene lho. Ngene terus bari ngene. Tegese jok ngono lho. Jok njaluk jok. Iya, lu jangan lelen gantung. Lu jangan lelen gantung. Iya. Rakaipun lho, Kang. Nggih. Diunjuk, Kang. Aku mau niku kapan nih? Among ati pawi tahane lho ya ini semetu linggian montor. Linggian montor apa Mas? Jok. Ngetoke jok ngono kok ya iso ngomong linggian montor iki lho. Ya iya ngeri dhewe piye kene iki sembodo. Lah iya. Sapi piro ae wis dibleh iki mau. Sapi piro Mas? Kowe ngerti? Gak. Ora.
luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang krida remaja karang taruna hebat-hebat iya sregep guyub rukun mau kanca-kanca lagi teko nang pondokan langsung disuguh darah nunjukan komplit iya sregep saking sregepe nok urung dipangan wis dikukut lah kowe mau nang endi tak tinggal wudu ya kancane wis mangan kok ora mangan dhewe yen angel angel kang langkung tan kena tinumbaus arta ampung ati pawitane yayi ora kena tinumbas arta ya lintang rembulan semono nuwun sang kalingga.